Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Kentong beduk di masjid kita itu namanya seni. Napa? Seni. Hukumnya bid'ah. Tapi bid'ah hasanah. Kenapa dihukumi bid'ah? Karena teng zamane Kanjeng Nabi mboten nonton kentong karo beduk. Karena kentong beduk di masjid kita adalah ciptaane Wali Songo. Wali? Oh niki ditariki infak barangan. Kenapa tidak bilang kepada saya? Panitia, bentar, sederenge ditarik, sederenge ditarik. Kenapa mboten matur teng kula ajeng ditarik infak? Dikirane nyawang pelit ora gelem sodako apa? Disane matur rumiyin teng kula kan supaya kompak nggone aweh sodakuan bareng-bareng. Nggih, Bu, nggih. Ben nggone aweh sodako didongakna bareng-bareng. Nggih, Bu, nggih. Ajange darna dhisik engko ngenteni. Karon-karo ibu-ibu pada persiapan ya, Bu, ya. Lagi serius-serius lagi bahas kentong karo beduk. Kene karo ditutuki. Bentar, sabar nggone kotak infak. Ngenteni aba-aba saking kula. Ngaten nggih? Bentar dilanjut dhisik. Ora ngomong. Salu ala Nabi Muhammad. Kok disit, agi serius. Nek agi serius, kok ditarik infak, akhirnya kan fokusnya bubar. Nggih, Bu, nggih. Iki tekan apa dadilah? Kentong karo beduk. Ciptaane Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga nyiptakan kentong karo beduk mergo mbiyen durung wonten mic. Belum ada mic station. Belum ada wireless. Belum ada toa. Belum ada pengeras suara. Diciptakan kentong karo beduk bene sekali tutuk sedesa kreo krungu kabeh. Nek mbiyen durung wonten listrik, ora ana kentong karo beduk arep bengok-bengok silakan. Mogro. Silakan ngertelake kuat. Mung saking pintere Sunan Kalijaga nyitaken kentong kali beduk dene sekali tabuh krungu kabe. Supaya nopo sing lagi nang sawah kondur disit persiapane adus besuwe. Burung melakukan ring masjid, niku kan perlu proses, betul. Sing lagi nang pasar, kon kugutan disit. Sholate be, estu perlu persiapan. Maka ya kudu ana persiapan terlebih dahulu waktu ne. Mulane kentong karo beduk dicipta, dudu ngundangi wong kon pada sholat. Kentong beduk niku kudu ngundangi wong sholat. Sing ngundangi wong sholat ya tetep azan karo ioma. Kentong beduk niku namung kangge pemut. Supaya jamaahe podo persiapan kentonge ditutuk tong. Maksude para sederek masjid esi kotong. Masjid tetesih kosong, jenangkan diaturi persiapan disit. Kentong yang diduduk dari beduknya ditabuh mak. Deng. Maksudnya para sederek, masjid tetesih sedeng. Deng masjid tetes sih sedeng jenengan persiapan kon pada tindak maring masjid ning kentong beduke wis ditutuk tetep jamaahe langka bakaku ngakhire wonten apa ya Allah melasi nemen bakaku dibuli gara-gara nutupi raine mumpuni. Nggih, teng pinggir mbah ngalai mbah. Wong wadon kaya kuwi mbah. Nek jengkel kaya kenal pot bocor mbah. Rong tong apa be disampaikna. Ngapunten nggih mbah. Panjenengan sembarangan karo wong tua.
Ngapunten nggih, Mbah nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kentong ora beduk. Kentong beduk wis ditutuk, akhirnya azan. Ning seniki masjid kali musala wis ditutuk kentong beduke tetep sing mangkat langka. Akhirnya bareng adzan ora nang kota, ora nang desa pada. Masjid mewah magrong-magrong. Maghrib-maghrib sing adzan bocah cilik durung sunatan. Melas, Bu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Bareng tutup bocah sing adzan, waya subuh sing adzan mbah kakung. Suarane ampek. Untune kari loro. Adane karena langsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Hasolatu khairum minan naum. Salat iku luwih becik ketimbang turu. Blas langkah sing tangi. Bareng gelem ana sing tangi barange. Barang ayame. Aja salah paham. Bareng mbah kakung wis adzan tingak tinguk. Kok sepi. Akhirnya kali nunggu jamaah sinambi puji-pujian. Mereka nonton puji-pujian mboten? Mbah kakung puji-pujian. Hayo sholat. Jamaah ganjarane langkung kata. Ayo sholat jamaah derek dawuh Rasulillah. Puji-puji ini sampai jam 5 seperempat. Tetap langkah sing mangkat. Akhirnya mbak aku nih puji-pujian berubah dari pengumuman. Saudara-saudara. Ya enggak cinta nih 5 menit maning ora gelem pada cegah. Aku harus sholat dewek. 3 menit kemudian alhamdulillah karena sing mangkat. Jebule sing mangkat mung seblindi. Pada-pada mbah kakung. Akhirnya masjid wong loro tenguk-tenguk kaki-kaki kabeh. Si nembe teka takon karo sing lagi puji-pujian. Kaji Bu Nasir. Kedening masjid sepinaman ya. Anu nang apa kedening masjid mewah dening malah jamang ngelangka. Apa masjid ora payu ya Pak Kaji? Pak Kaji Bu Nasir jawab, dudu masjid ora payu. Lagi masjid mung duweke aku karo sampean. Langkah sing mangkat. Lah mau diundangi karo adzan ra gelem tangi. Puji-pujian nganti jam 5 seprapat. Langkah jamang ae. Akhire sing mbek teka takon maning, lah terus karepan kepriman ya Pak Kaji? Angger masjid sepi bae kaya kiye. Pak Kaji Bu Nasir jamane ora usah bingung, Kang. Gampang esuk masjid didol bae. Suh aku. Tapi udah masjid kene di kono. Cilacap. Siapa sih yang mau masjid Cilacap? Kek, cilipap apa bobo, kek. Malah ngarani masjid yang gonku. Jadi masjid gonku sepi ketularan masjid kene. Sanes masjid Cilacap, sanes masjid wong kreo, masjid kono, misolangi tado. Memakmurkan masjid dengan cara membangun, dengan cara mengisi. Lah, niki badhe ditariki infak sodako, wis ora sabar sih. Wis pating kerembut rasane. Alhamdulillah, niki tarikan infak, kula gadah pirsa rumiyin. Pembangunannya, sodako kangge nopo niku? Oh ngerasakan, katanya wau Pak Ustadz nanti kok langsung kali kula supados kompak ngone maringi, tapi sempun nonton sing maringi badhe maringi malih silakan sing dereng persiapan ngerogosak dompet sing orang gak dewepet utang disit karo sebelah besok gampang disarutang niki non sewu jangan jenengan punya prinsip lah wong masjid pribadi nyong singkon melu sodako jenenge wong nandur api kan bakal panen api
niki sanes masjid pribadi, walaupun 95% bangunan niku pribadi, makai 5% bentados panjenengan mantep, niki masjid milik kita bersama, dimakmurakan, monggo, sami memberikan infak sodakohnya. Jadi sesuai dengan kemampuan panjenengan, aranin dok banyak, ya gede nih seendok banyak. Umumin dok manuk darah, ya umumnya seendok manuk darah. Endok bebek ya gedene seendok bebek. Endok ayam ya gedene seendok ayam. Endok manuk kemprit ya gedene segede manuk kemprit. Endok ge. Semantan ugi wong sodako. Wong sing suge ya monggo. Maringi sesuai dengan sugiye. Ya nun sewune. Sing wong biasa-biasa bayar usah mamin dadakan segede endok banyak. Arep ya monggo, ora apa-apa. Tapi ya sing umum sing wajar. Lah sing ndok banyak, ya masa nggone ndoke segede manuk kemprit. Ora umum temen boleh. Lah ya berarti kan sugih karo miskin kaya gue bedane, Bu. Kirane bener-bener dadi wong sugih, nyong wong sugih tekawe sing akeh. Duwe ikhlas seperti itu. Soalnya de prinsip aja prinsip lah, sedidik sing penting ikhlas. Kuti prinsip tahun 70 irong ewu rolikur guys. Gue prinsip nyontek maringi sing akeh. Muga-muga niki rezekine panjenengan saestu dadosaken sedekah kula nggih nolak bala narik rezeki. Rezeki ingkang manfaat ingkang barokah. Anake kula dadi bocah saleh salihah. Wargine kula adem ayem tentrem. Rezeki ingkang lancar ingkang barokah. Dadosaken wargine kula mawaddah warahmah sakinah. Warga ingkang ahlul ibadah. Warga ingkang ahlul jannah. Cemplungaken klunting 20.000 kan mandan pantes. Wong dongane mandan dawa. Tapi sing arep awe semanuk emprit ya ora apa-apa. Sing arep awe seendok ayam monggo. Sing arep awe seendok banyak alhamdulillah. Muga-muga rezekine barokah kabeh. Ngaten nggih Bapak Ibu. Shalu ala Nabi Muhammad. Monggo kotak infake muter diwiwiti saking kula diwakili kari budhe kula, kali asisten kula. Shalu ala Nabi Muhammad. Kalian derek seneng nek onten pemuda-pemudi teng daerah lokal, nek ngiringi hadroh daerah lokal, itu kan berarti derek mengenalkan bahwa pemuda-pemudi kita niki leres-leres estu sami punya seni, ning seninya tertata pada seneng aji alhamdulillah. Mudah-mudahan anak-anak kita duriah panjenengan sedoyo dadi bocah sing soleh-soleha, dadi anak sing qurrat ayun, dadi anak sing miguna mungging agama nusolan bangsa Allahumma. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Iki surat At-Taubah ayat 18. Ternyata Gusti Allah memberikan pengetahuan dumateng kita bahwa innama ya'muru masajidallah, wong-wong sing memakmurkan masjid adalah wong sing iman dumateng Gusti, iman karo dino akhir, dan ternyata nglakoni sholat, menunaikan zakat, sing paling penting walam yahsya illallah, ora wedi karo apa-apa, wedine hanya dumateng Gusti. Wonten surat At-Taubah ayat 18 niki berarti dipun bagi kalih. Dibagi kali kepripun, wong sing memakmurkan masjid dibagi dua. Memakmurkan dengan cara membangun, yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Memakmurkan dengan cara membangun. Ana pembangunan masjid, jami karunia. Memang niki pribadi antuk yang bangun 95%. Mung khawatirnya, mbok sampai masyarakat mengira, lanu dibangun dewek ya nu masjidnya nggak dewek. Nganti lapele tiba. Tapi tor maning tersuna kene. Bu. Bu. Makanya niki masjid jami karunia dereng 100% dados. Yang 5%-nya
menika ben masyarakat boten ngira bahwa niki masjid pribadi untuk pribadi. Nyuwun supados kesadaran masyarakat antuke sedekah ora mung go bangune tok, go makmuraken. Makmurakennya bagaimana? Monggo dipun isi sesarengan kanthi salat berjamaah, kangge ngaos, kangge ngaji. Dan niki dibagi kali yang pertama membangun, yang kedua mengisi. Membangun kan ampun 95% saged dipun panggeni. Nggih monggo sing kada duit bantu karo duwite. Karena niki dibangun pribadi, sing ora duwe duit monggo bantu karo pikirane. Bantu karo pikiran. Pak Haji nuwun sewu niki kaleres Imam Masjid Bopo Haji Bunasir Lansa Konco Rencang Sedoyo DKM Dewan Kemakmuran Masjid wonten Bopo Haji Bunasir. Pak Haji alhamdulillah kula seneng niki masjid jami karunia pun dados. Kula sagete mengurun pikiran niki supaya masjid tambah makmur. Cobi niki dipun bentuk kepengurusannya imame sinten, takmire sinten, supaya sing ngisi menika mantep, ngajine kedah diisi, maka jadwale niku betul-betul kedah dipun tentuaken. Mung bisane urun pikiran Pak Kaji Bu Nasir, urun pikiran. Duit ora duwe, pikiran boten saged, ya monggo ngrewangi urun tenaga. Mana pembangunan masjid walaupun pribadi, melu ngrewangi tenaga. Melu ngaduk semen apa ngecet tembok. Duit ora duwe, tenaga ora kuat, pikiran ora mampu. Ana wong bangun masjid, bisane melu urun apa? Urun donga. Niku Mbah Sepuh kan dongane ampuh. Donga sing apik ya. Aku seneng aman kaya gerasane. Krungu-krungu masjid 95% wis dadi karengan nggone ya. Malah aku krungu-krungu ing esuk nggone peresmian masjid arep ngaji bareng-bareng karo mumpuni barang ya Allah. Lagi mangkat ngaji malah nyong mangkate keri dewek. Gara-gara ini mangkat keri nganggo katok kangel nemen dinggo ya Allah. Jebule katok kangel dinggo lawang anu katok bolongan siji nggo siki loro. Pantesan keserimpung serimpung bae. Wong anggar wis ana rasane kaya kiye. Ngadeg sedhel abe rasane dengkule kenceng. Kempole manteng. Tapi nyong seneng. Masjidnya mewah nemen ya Allah. Muka-muka ke masjid karunia. Dikaruniai jamangai singkata. Jamangai bisa istiqomah. Warganya pada seragam ibadah ya. Termasuk nyong kaya gue. Nah wong anggur istu rasanya rakaru-karuan nemen. Kesampian keprok maksudnya apa? Ngerti-ngerti ngomong bangil malah dikeprok. Tapi pancen bener Bu. Tiru-tiru dadi wong tua jane kene kempole manteng Bu. Ya Allah. Bener ngendikane Allah. Wa man nu'amiruhu nunakisu fil khalqi. Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Nane kue jenengan sih pada bisa guyon nur durung tua. Sing tua pernah nom tapi kan sing nom durung pernah tua. Mulane ngaji ibadah aja ngenteni tua. Karena wong tua nikmate wis dikurangi oleh Gusti. Mulane bener kiai kula ngendikaken mulang bocah karo mulang wong tua. Kula luwih angel mulang wong tua. Soalnya apa? Entute bocah karo entute wong tua ki munine beda. Itu menan ki ngomong. Utu mambune. Munine. Entute bocah munine saru. Bocah ra sengaja ngentut narepe sing tua ti. Ibune matur, "Oh, sembarangan." Mbejujag.
ngentut nang arepe wong tua saru, entute monine saru. Tapi giliran ibune brat-brot nang arepe bocah. Ibune ngomong ora apa-apa wis tua iki. Ayo, ngaku apa ora? Mulane pengajian hari ini bisa terbentuk, panitianya terlihat hebat dan kuat. Karena apa? Karena ternyata panitianya saling mendukung. Yang tua menghormati yang muda menghormati yang tua. Sing sepuh dados pelindung, sing nom-nom dadi panitia. Ada ketua panitia, ada sekretaris, ada bendahara satu, bendahara dua, durung wakil ketua nih, durung anggota panitia, anak seksi keamanan, seksi perpanggungan, seksi person sisteman, seksi persotingan, seksi perparkiran, sampai seksi permadangan. Anak. Loh, niki kan satu kesatuan, karena saling mendukung. Cobi menawi maaf, pengajiane wis siap, panitiane semangat, panggunge wis lengkap, jamaahe pada mangkat, donature alhamdulillah ya semangat. Kiyaine sing ceramah ora teka. Kecewa mboten? Kecewa, jangan kan ora teka lagi terlambat, be. Panitiane mangkel. Apa maning nganti sing ceramah ora rawuh, kan kecewa. Bayangkan iki panggungnya duit, backgroundnya duit, sound systemnya, shotingannya, rebanannya, seneke, mumpuni, astagfirullahaladzim. Serba nganggo duit, ini ana duite, ana bedonature, ana panitiane, kiyaine ya rawuh, sing rawuh nggih, jamaahe kathah, sound sistemnya orang nana. Ya akhirnya kiai ini guna ceramah karo bengok-bengok, karo modo-modo, karo ngeden-ngeden. Usana sound sistemnya kadanek, sound sistemnya elek be. Kiai ini guna ceramah karo mangkel. Soalnya apa sound sistemnya orang apik. Baru usana sound sistemnya, tapi sound sistemnya buatan saya akhirnya kur cek sound. Bro. Halo. Halo, jamangnya orang anak. Lah, repot maning. Maka niki adalah satu kesatuan. Pengajian hari ini terlaksana. Merko alhamdulillah, semuanya panitia saling semangat. Alhamdulillah. Maka kembali mali. Sana bangun masjid, duit. Ya, karo duit, ora duit, karo tenagane. Tapi duit, ora duit, tenaga, ora kuat. Pikiran ora mampu. Donga ora bisa neng ngapa? Meneng. Apa Yusartina? Meneng. Nang arep dewek lenjeh dewek. Kawit pawa ku lagi ceramah karo ngender mimil. Mumpuni mangko bar ki foto ya mumpuni foto. Ya krungu lah dikirane yang budek apa? Sampean ngerasa ninyongket menyong krungu. Sebelah kanan ngomong, nek kang ngarep ora merongos ya. Tapi kang pinggir kok merongos nemen, krungu nyong. Mulane kawit onyong delenge ngana. Sile jari kang pinggir katon merongos. Sallu ala Nabi Muhammad. Tekan apa tadi kelalen mikinyo lah. Kimba, oh iya. Nek durung bisa urun apa-apa, lebih becik meneng cara kene apa tuh? Sami nggih, meneng mendel. Cara nggon kula Cilacap silent please. Durung bisa ngomong sing apik, lebih becik meneng. Kadang anak meluru nora, ngrewangi ora, dongakna ora, melurun pikir ya ora, ngomongnya ala. Wong kena nasi gak ya gue? Ake? Kayak ngapa wongnya? Oh mboten. Insya Allah piyayi mereka pada guyub rukun akhlaknya api kabeh. Amin Allahumma. Ana cerita niki. Dumet wongnya pinter.
dume alim, dume nduwe pengalaman. Nek ora dheweke sing dadi ketua pembangunan masjid, ora gelem salat nang masjid. Dume pinter, dume alim, dume nduwe pengalaman. Nek dheweke ora dadi khatib, ora gelem salat nang masjid. Dume pinter, dume alim, merasa dheweke ora melurun, ora gelem salat nang masjid. Dume dheweke pinter, dume alim, dume nduwe pengalaman. Nek ora dadi ketua yayasan, ora gelem salat nang masjid. Dume pinter, dume alim, dume dheweke nduwe pengalaman. Nek dheweke ora dadi ketua pembangunan, ora dadi ketua yasinan, ora gelem salat nang masjid. Wong dheweke sing ana masalah, masjid dimusuhi. Mula nek durung bisa memakmurkan dengan cara membangun. Di nomor kali niki. Monggo kita memakmurkan dengan cara mengisi. Masjid wis gedhe mewah makrung-makrung, kentong beduke ya Allah, gedene ora patut. Tapi terkadang orang nang desa, orang nang kota, masjid mewah, magrung-magrung, maghrib-maghrib pasti petengan. Padang karung kene. Padang karung kene. Bu, yang pojok sana, halo. Assalamualaikum. Niki ngajinya badhe sampai jam berapa? Jam itu? Jam kali? Masya Allah. Lah mriki nek salat duhur jam pinten? Setengah telu. Oh, modele wong kreok. Nek duhur ke ngasar, ngasar ke magriben. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Yang kanan assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Alhamdulillah, keduman snack napa mboten? Ora keduman snack? Mulane mangkate sing gasik. Sebelah kiri assalamualaikum. Ya Allah, sebelah kiri ayo yu nemen, Bu. Alis lancip ke celurit Madura. Nek gincun kandel kaya lohan. Ngajine sampai jam 2 sore. Kuat. Sampai jam 2 sore kuat? Bapaknya sanggup? Masya Allah, bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku rame melu-melu. Salu ala Nabi Muhammad. Salu ala Nabi Muhammad. Kentong beduk di masjid kita itu namanya seni. Napa? Seni. Hukumnya bid'ah. Tapi bid'ah hasanah. Kenapa dihukumi bid'ah? Karena teng zamane Kanjeng Nabi mboten nonton kentong karo beduk. Karena kentong beduk di masjid kita adalah ciptaane Wali Songo. Wali? Oh, niki ditariki infak barangan. Kenapa tidak bilang kepada saya? Panitia, panitia, bentar, bentar, sederenge ditarik, sederenge ditarik. Kenapa mboten matur tengkulo ajeng ditarik infak? Pikirane nyawang pelit ora gelem sedekah apa? Disane matur rumintang kula kan supaya kompak nggone aweh sedakuan bareng-bareng. Nggih, Bu, nggih. Ben nggone aweh sedako didongakna bareng-bareng. Nggih, Bu, nggih. Ajange darna dhisik engko ngenteni. Karon karo ibu-ibu pada persiapan ya, Bu ya. Oke, serius-serius lagi bahas kentong karo beduk. Kayaknya karo ditutuki. Bentar, bentar, sabar nggone kotak infak. Ngenteni aba-aba saking kula. Ngaten nggih? Bentar dilanjut dhisik. Ora ngomong. Salu ala Nabi Muhammad. Oh, dhisik agi serius. Nek agi serius kok ditarik infak, akhirnya kan fokusnya bubar. Nggih, Bu, nggih. Iki tekan apa dadilah? Kentong karo beduk. Ciptaane Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga nyiptakan kentong karo beduk mergo mbien durung wonten mic. Belum ada mic station. Belum ada wireless. Belum ada toa. Belum ada pengeras suara. Diciptakan kentong karo beduk bene sekali tutuk sedesa kreo krungu kabeh.
nek biyen durung wonten listrik, ora ana kentong karo beduk arep bengok-bengok silakan. Magrel. Magrel. Silakan ngertelake kuat. Mung saking pintere Sunan Kalijaga nyitaken kentong kali beduk dene sekali tabuh krungu kap. Krungu kap. Krungu kabeh. Supaya napa sing lagi nang sawah? Kondur disit. Persiapane adus besuwe. Burung mlakune ring masjid niku kan perlu proses, betul. Sing lagi nang pasar kon kugutan disit. Salate be estu-estu perlu persiapan. Maka ya kudu ana persiapan terlebih dahulu waktune. Mulane kentong karo beduk dicipta dudu ngundangi wong kon pada salat. Kentong beduk niku kudu ngundangi wong salat. Sing ngundangi wong salat ya tetep azan karo ikoma. Kentong beduke niku namung kangge pemut supaya jamaahe padha persiapan kentonge dituduk tong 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 tong. Maksude para sederek masjid esi kotong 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 masjid teteh sih kosong jenang kan diaturi persiapan disit kentong yang diduduk dari beduke ditabuh mak deng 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 deng. Maksudnya para sederek masjid esi sedeng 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 masjid esi sedeng jenengan persiapan kon pada tindak maring masjid ning kentong beduke wis dituduk tetep jamaahe langka bakaku ngakhire wonten apa wonten apa wonten apa. Ya lo melasi nemen bakakun dibully gara-gara nutupi raine mumpuni geng-geng tang pinggir mbak, tang pinggir mbak ngalai mbak wong wadun kayak gue mbak nek jengkel kayak kenal pot bocor mbak prong tong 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 apa beti sampe kena ngapunten geng mbak panjenengan sembarangan karo wong tua ngapunten geng mbak nge selalu ala Nabi Muhammad kentong karo beduk. Kentong beduke wis dituduk, akhire azan. Ning seniki masjid kali musala wis dituduk kentong beduke tetep sing mangkat langka. Akhire bareng adzan ora nang kota, ora nang desa pada. Masjid mewah magrong-magrong, magrib-magrib sing adzan bocah cilik durung sunatan. Melas, Bu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barang tutup bocah sing adan waya subuh sing adan mbah kakung suarane ampek untune gari loro adane karena longso Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Hasolatu khairum minan naum. Salat iku luwih becik ketimbang turu. Blas langkah sing tangi. Bareng gelem ana sing tangi, malah sing tangi barange. Barang ayame. Aja salah paham. Bareng Mbah Kakung wis adzan tingak tinguk. Kok sepi? Akhirnya kali nunggu jamaah sinambi puji-pujian. Mereka nonton puji-pujian buatan? Mbak Kakung puji-pujian. Hayo sholat jamaah. Ganjarane langkung kata. Hayo sholat jamaah derek dawuh Rasulillah. Puji-puji ini sampai jam 5 seperempat.
lah kasih mangkat. Akhirnya bakaku nih puji-pujian berubah jadi pengumuman. Saudara-saudara, ya gak dinten nih 5 menit maning ngolah gelem pada cegah. Aku harus sholat dewek. 3 menit kemudian alhamdulillah karena sing mangkat. Jebule sing mangkat mung seblindi pada-pada Mbah Kakung. Akhirnya temen jit wong loro tenguk-tenguk kaki-kaki kabeh. Sing nembe teka takon karo sing lagi puji-pujian. Kaji Bu Nasir. Jeneng masjid sepinaman ya. Anu nang apa ke jeneng masjid mewah jeneng malah jamang erangka. Apa masjid ora payu ya Pak Kaji? Pak Kaji Bu Nasir jawab, dudu masjid ora payu. Lagi masjid mung duwe aku karo sampean. Ilang kasing mangkat. Lah mau diundangi karo adan ra gelem tangi. Puji-pujian nganti jam 5 seberapat. Yang kajamang ae. Akhirnya sampai teka takon maning. Lah terus ke depan keprimen ya Pak Kaji. Angger masjidnya sepi baik kayak gini. Pak Kaji Bu Nasir jaman ini. Gak usah bingung Kang. Gampang esok masjidnya didol baik. Suh aku. Tapi udah masjid kene. Masjid kono. Cilacap. Siapa sih yang mau masjid Cilacap? Kek, cilipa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 p. Kek. Malah ngarani masjid tenggonku. Oh, jadi masjid gonku sepi ketularan masjid kene. Sanes masjid Cilacap, sanes masjid wong kreo. Masjid kono, misolangi tado. Memakmurkan masjid dengan cara membangun, dengan cara mengisi. Lah, niki badhe ditariki infak sedekah wis ora sabar sih. Wis pating krembut rasane. Alhamdulillah, niki tarikan infak kula gadah pirsa rumiyin. Pembangunannya anu sedekah kangge napa niku? Oh nerasaken, kathah wae Pak Ustaz nganti kula langsung kali kula supados kompak ngene maringi, tapi sampun wonten sing maringi, badhe maringi malih silakan sing dereng persiapan ngrogo sak dompet. Sing orang gak ada wepet, utang disit karo sebelah. Besok gampang disarutang. Niki non sewu, jangan jenengan punya prinsip lah. Wong masjid pribadi, nyong singkon melu sodako. Jenenge wong nandur api kan bakal panen api. Niki sanes masjid pribadi, walaupun 95% bangunan niku pribadi, maka 5% bendados panjenengan mantep, niki masjid milik kita bersama, dimakmurakan, monggo, sami memberikan infak sodakohnya. Jadi sesuai dengan kemampuan panjenengan. Aranin dok banyak, ya gedene seendok banyak. Umumin dok manuk darah, ya umumin seendok manuk darah. Endok bebek ya gedene seendok bebek. Endok ayam ya gedene seendok ayam. Endok manuk kemprit ya gedene segede manuk kemprit. Endok ge. Semantan ugi wong sodako. Wong sing suge ya monggo. Maringi sesuai dengan sugiye. Ya nun sewune. Sing wong biasa-biasa bayar ora usah mawin dadakan segede endok banyak. Arep ya monggo ora apa-apa, tapi ya sing umum sing wajar. Lah sing ndok banyak ya masa enggane ndoke segede manuk kemprit. Ora umum temen boleh. Lah ya berarti kan sugih karo miskin kaya gue bedane, Bu. Kirane bener-bener dadi wong sugih, nyong wong sugih tekawe sing akeh, duwe ikhlas seperti itu. Soalnya duwe prinsip aja prinsip lah, sedidik sing penting ikhlas. Kuti prinsip tahun 70 ro irong ewu ro likur guys. Dua prinsip nyontek maringi sing akeh. Moga-moga niki rezekine panjenengan saestu dadosaken sedekah kula nggih nolak bala narik rezeki. Rezeki ingkang manfaat ingkang barokah. Anake kula dadi bocah saleh salihah. Wargine kula adem ayem tentrem. Rezeki ingkang lancar ingkang barokah. Dadosaken wargine kula mawaddah warahmah sakinah. Warga ingkang ahlul ibadah. Warga ingkang ahlul jannah. Cemplungaken klunting 20.000 kan mandan pantes. Wong dongane mandan dawa.